Lur, iwak lur. Iwak sama neke lur. Mungkut. Oh. Sak merono lur. Iwak tak. Wis ora iso mek lur wisan kesel. Oh. Kono lho entuke wong video ini. Ini tak wis sik nang 11 sah. Gede-gede salah ini tak kayak nama Sandra. Sandra. Oh. Iwak tok lho nek kene yo. Ayo. Oh. Melok minggir sik to kena kecantol. Berapa tahun kemudian? Lur, iwak tok lur. Palur. Iwak tok lur, lur. Iwak, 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 iwak. Iwak, iwak. Beh. Sampai mah mah lur. Raputan iki lek. Oh, pasar malam lur. Delok iki. Sak mono kae lho. Pasar malam. Pasar malam. Pernah. Nek ono yo. Dadi wong kok sok lho. Tengah ono. Ga wedi kok, Mang. Lur. Apa lah? Iwak wae tok, iwak tok. Oh, lur iwak tok, lur. Oh, lur iwak tok, lur. Sak mengene ke. Iya. Rentep. Rentep. Sing kidul. Oh lho, iki wis ngerentep nah iki. Oh. Ngerantep bayah tuh tuh Mana mana mana? Super. Super pen. Oh. Dia punya pecuk dia.
yang kira dia mah mulai pekerorong rangerarong gune. Gune tak kayak pawon to. Gune cepitan juga dolanan anak emblen. Sini sayang. Dah belum? Bitcoin kan? Mantap. Woi. Ketok nang ya. Oi. Wes ya. Kena deh ya. Ya. Tantang pula lu. Kalau kentutan aku. Ada buat alon nek ku tatap sentrong junjung leh yang ini ki ya, ki meloro aku. Nek adoh ngene ki ya meloro aku ta we. Kemasi yo drain itu. Nano, kemasi drano. Lah ki mau aku goreng. Wis goreng. Wis bader, Bang. Antane ramulah-mulah. Campurane. Tengah siji luah. Daerah di center kok. Center mek gak padang ya. Titik sisuk. Ini pijir sapa lah ya dipasang ngono. Wih. Ini bah men. Rengkek cilik-cilik iki. Oh, rengkek tok kalau kantil. Nggo nem ya ora kaprah iki. Tak tunda, tak terus nongno. Kayak orang-orang
untuk endi mas? Neng saki. Munggut. Munggut. Iki lho Mas. Ya aku medio kok. Oh iya toko dhuwur kena tanganku. Kena patel. Yo mbok gletak nang kono kok. Alah. Kok saiki nang sing memang yo miring kok. Rapi mecok lur. Alah lur. Teblok. Oh, bang lur. Ah, teblok. Aduh. Ata. Oh. Lur, nah yo lur, golek wak lur. langsung oleh. Ku apa? Lur hasilnya. Sak karung. Karung lur rengkek tok iwak baung. Oh, 1 ton. Babon tok lur. Piye iki diapakno iki? Lho lae. Rong bak lur. Oh, babon lur. Babon tok kuwi iki. Sak bak ku babon tok. Oh. Iki lho. Pol iki. 5 kilo. Iki senti cilik-cilik.
dapat 1 ton. Oh. Nanti mau sedikit cak ya. Ini apa? Oh. Eh. Oh. Daung tok. Ya, ini udah sampai.